Niki jelas ya. Sehingga niki dengerin ya, ketika ada pertarungan ideologi dunia antara ateisme, misalnya komunis, kalau bahasa Arab itu syuyu'i, atau kalau bahasa Arab kuno namanya mu'attilah. Ateis itu bahasa Arab kuno namanya apa? Mu'attilah, orang yang tidak percaya Tuhan. Kalau bahasa Arab modern sekarang namanya syuyu'i, apa? Syuyu'i karena komunis rata-rata berpaham apa sosialis. Makanya disebut syuyu'i, syuyu'i sama rata sama rasa dari kata syuyu, syuyu itu podo wae. Kalau orang Islam, para kiai-kiai kita, guru-guru kita disuruh milih antara PKI dan Kristen, milih Kristen. Antara PKI dan Yahudi, milih Yahudi. Kebetulan Indonesia gak tahu Yahudi, nah, alhamdulillah. Sehingga ketika mendirikan negara ini, Kristen Katolik diterima sebagai warga negara, tapi PKI komunis tidak disahkan sebagai apa? Sebagai ideologi di Indonesia. Karena ateisme adalah meruntuhkan semua tatanan agama. Karena tidak ada Tuhan, nggak ada surga, nggak ada neraka, tidak ada hisab. Sementara Kristen tidak percaya Yesus, cek sungkan atau rapi maling sungkan Yesus, cek ada yang disungkani. Yahudi tidak masuk karena secara fisik memang tidak ada di Indonesia. Ini penting kalau utara supaya clear. Jadi karena di bab ketuhanan itu yang paling dikritik oleh Quran itu apa? Ateis. Kalau orang Yahudi Nasrani itu dibenarkannya itu masalah jumlah. Masalah apa? Jumlah. Makanya berhubungan dengan Nasrani itu sing disalahkan mereka tidak ahli tauhid karena Tuhan jadi tiga, tidak ahli tauhid. Kalau orang kafir Mekah tidak percaya Tuhan sama sekali, disebut al-mu'attilah, orang yang mengosongkan fungsi Tuhan. Makanya nanti cara khitab itu beda-beda. Nah, beda-beda ini disebut laqad kafaral ladzina qalu inna Allaha tsalitsu tsalatsa. Laqad kafaral ladzina qalu inna Allaha huwal masih ibnu Maryam. Jadi sama-sama kafir, tapi cara kafirnya beda-beda. Nanti punya akibat khitabnya juga beda. Nah, lalu kalau jenengan tanya, lalu cara mengislamkan mereka bagaimana? Ya tentu itu hanya ikhtiar, kabeh anu takdire Pangeran. Caranya beda-beda. Kafir Mekah carane Islam luwih naif. Luwih naif, luwih lucu. Jadi ana sing lagi nyembah berhala, jebule iku pas ape itikaf nyembah berhala niku ana luwak iku nguyah ning ndase. Nangis. Ya Allah, ailahun yabulu ahli sa'lab. Mosok pangeranku trimo diuyohi luwak. Terus marani Kanjeng Nabi, "Mat, ketoke bener pangeran, Mat. Pangeranku iku kacau, Mat. Trimo diuyohi." Jadi carane Islam ku yo naif-naif, maksudnya ku ya mergo yo saking wau sih. Jadi ana sing gawe sembahan iku roti kok makanan, bareng lesu dipangan. Aku masuk Islam tapi pangeranku sentek. Mergo gawe pangeran iku roti, bareng lesu akhirnya dipangan. Ana meneh duwe pangeran disembah, dipuji-puji ning kamar. Anake wis masuk Islam. Bareng anake wis masuk Islam, pangerane mau dibuak ning comberan. Cara saiki ning sampah, ning tong sampah. Bu, lah dhisik iku ana sampah sing mahdzaful haid. Wong haid nak buak barang nang kono. Bareng dibuak, bapake ngamuk, "Di pangeranku kula buak ning tong sampah." Dienteni ning dhuwur. Bareng gak iso tangi dhewe. Pangeran kok ora tangi dhewe, dienteni. Pangeran kok ning sampah ya kok tenang ae itu. Anake ditakoki, "Kowe pangeranmu sapa?" Jare Muhammad. "Allah yang punya aras yang di langit sana." "Ya kandakno Muhammad, aku nganggo pangeran iku wae," gitu. Karena ya tadi, persaingannya masih tentang Tuhan. Beda persaingan dengan orang Nasrani tentang klaim. Tentang apa? Tuhan ini milik siapa? Nah, cara wong liberal kan milik bersama. Akhirnya ra ono Kristen, gak ono kafir. Tuhan milik bersama itu cara ilmu hakikat, tapi asal dunia itu pasti ada klaim. Ada apa? Nasrani mengklaim Allah itu Tuhan mereka sehingga mereka masuk surga tanpa syarat. Orang Islam ya mengakui itu Tuhan mereka, cuma orang Islam lebih sopan. Tetap butuh amal soleh, butuh husnul khotimah, macam-macam. Lalu Nabi terbaik siapa? Orang Islam yakin Nabi terbaik Nabi Muhammad, orang Nasrani Nabi Isa, orang Yahudi Nabi Musa. Sehingga ketika periode Madinah, itu angger jotos-jotosan itu perkara itu. Jare wong Yahudi yo, "Wah, Musa nabi paling keren. Wah, ono nabi koyo Musa." Sing jare wong Islam, "Nabi paling keren Muhammad, gak ono nabi koyo Jotos-jotosan. Nah, ini ketok bijaknya Nabi bareng sahabatnya jotos-jotosan. Kenapa kok jotos-jotosan? Niku Kanjeng Nabi niku darani Musa luwih afdal timbang jenengan. Tapi apa jawabannya Nabi? لا تفضلوني على موسى. Wis kowe ora perlu mulya-mulyakno aku berlebihan ngalahno Musa. Musa mbek aku sak level. Jadi Nabi ora kok muni aku luwih afdal timbang Musa, ya wis ora apa-apa no muji Musa, wong iku ya tak puji. Mbek wong Nasrani ya begitu, itu kearifane Rasulullah. Dan itu mengundang simpati karena Nabi tidak kumo luhur langsung bilang bener kowe, Musa iku anak buahku, iku ora tau. Ora ono. Begitu juga dengan Isa. Nabi Muhammad tuh rileks saja ketika di Medina orang Yahudi itu puasa hari apa? Asyura. Nabi ya rileks saja. Beberapa sahabat disuruh tanya. Itu di depan umum. Tanyakan orang-orang Yahudi itu kenapa puasa hari yang ke-10 Asyura, Asyura itu. Ya, ini hari yang dimana Allah menyelamatkan Musa. Maka kita puasa. Nabi Muhammad jawab rileks. نحن أحق بموسى. Kita pun berhak menghormati Musa. Kemudian Nabi menyuruh para sahabatnya puasa hari apa? Asyura. Ya sudah, rileks saja. Jadi perdebatan di Medina ini sudah perdebatan klaim. Perdebatan apa? Klaim. Jadi polemiknya lebih lebih spesifik. Tapi lebih menguntungkan Rasulullah karena ada dialog. Ada dialog, ada percaturan agama. Beda dengan di Mekah. Mat, kowe kok sujud itu ngeleti apa, Mat? Untuk apa? Mergo wis ora paham blas, Pangeran apa iku ora paham. Wis beda waduh. Nah, قل يا أيها الكافرون itu turun di, nah, yang di Madinah itu yang istilah-istilah ahli kitab. Nah, itu para ahli tafsir itu meneliti itu sampai detail sehingga nanti kalau membaca Quran itu kelihatan sekali pola-polanya tentang apa. Akhirnya tes-tesan. Tes-tesan ya terus jadi lucu. Wong itu sak pinter-pintere iku kan klaim. Ya rungokno tenan, ben ki dadi pinter. Wis pokoke sampean anut aku iso dadi dokter ahli tafsir. Ya keliru-keliru lah jawabane pokoke. Akhirnya begini misalnya. Ketika Rasulullah Muhammad mengatakan saya ini punya kitab suci yang namanya Al-Qur'an. Jare wong Yahudi, Ora ono jenenge manusa kok diomongi Pangeran langsung. Jadi sajane orang Yahudi ngomong gitu hanya nuruti sentimen Muhammad tuh gak nabi. Tapi dia ketrucut, nggak ada manusa kok diomongi Allah langsung. Akhirnya Quran turun قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى. Jadi Kanjeng Nabi, aku ora nabi ora apa-apa, ora diomongi Pangeran langsung gak apa-apa. Tapi Musa ya ora nabi pisan, ora ana wong sing diomongi Pangeran. Nah, aku ora nabi ya Musa ora nabi pisan. Gak sido Mas, ngono gak sido. Padha nabi lah. Jadi polemiknya sudah lebih jelimet. ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا. Oh, gak ono wong diomongi Allah langsung. Gak jane wong Yahudi ngomong ngono tujuannya menafikan kenabian Muhammad. Tapi akhirnya ketrucut, siapa saja gak mungkin diomongi Allah langsung. Ya karek Kanjeng Nabi. Ya nak ngono Musa ya ora nabi. Nak ini nabi berarti didhawuhi Allah. Akhirnya mereka terus klaim. Terus agama sing paling tua iku ndi? Jare Kanjeng Nabi yo agama aku. Agamaku itu Islam. Islam itu anut Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi itu benar dalam membahasakan, awas ya. Nak keliru awas ya kan. Dosa. Agama paling tua itu Islam dari Nabi. Maknanya Islam apa, Mat? Berserah diri kepada Allah dan itu aku anut Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad bahasakan aku anut Nabi Ibrahim. أن اتبع ملة إبراهيم. Wah, wong Yahudi diguyu-guyu. Agama anyaran mari, anyaran. Ibrahim Yahudi. Wah, itu dinyak Kanjeng Nabi, terus Jibril marah sekampungan tenan. Kok iso Ibrahim Yahudi? Wong Yahudi be Ibrahim tua Ibrahim. Jadi padha karo muni ngene, Soekarno pengikut Puan Maharani kira-kira. Kira-kira padha karo ngono. Jadi padha karo misale Kiai Krapyak sing saiki Mbah Munawir pengikut Gus Najib, kira-kira gitu kebalik. Mbah Zubair pengikut Gus Ghofur. Kan ya jadi aneh. Atau misalnya mbah saya, Mbah Nur Sam, bapaknya bapak pengikut Hasan anak saya, itu kan aneh. Akhirnya Pangeran gojlok. Gojloknya Pangeran karena ini orang Yahudi. Orang Yahudi itu Pangeran oleh gojlok ilmiah. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Kalian-kalian ini pengagum ilmu, pengagum argumentasi ilmiah. Cobalah kalau debat Muhammad itu sedikit ilmiah saja. Karena kamu itu pengagum. Ilmiah, pengagum argumentatif, hujah. Terus Allah mulai ngendikan لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Kok iso Ibrahim pengikut Yahudi? Yahudi Ibrahim tua Ibrahim baru karo muni ngono tadi. Pak Karno itu pengagum Puan Maharani. Mbah Zubair itu pengagum Gus Ghofur, Mbah Munawir itu pengagum Gus Najib, kan aneh. Paham ya? Akhirnya wong Islam nerangno, mulane ilmu nasab penting. Terus Kanjeng Nabi nerangno, kowe roh mbah-mbahmu. Tahu Muhammad jenenge Yahuda lah ya, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi agama Yahudi dimulai dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak jarene wong Yahudi, Ibrahim pengikut Yahuda. Jadi padha karo muni Soekarno pengikut Puan Maharani. Aneh to. Wah, itu terus Yahudi wisen, wisen sak pol-pole sampai akhirnya akeh sing Islam. Mergo dianggap wah, nak debat Israel ilmiah. Artinya apa? Kalau sudah debat menyangkut klaim itu pasti tidak ilmiah. Sing bangun iki sapa? Ya, sing bangun ya rakyat dong, duwe rakyat. Tapi nak cara klaim kan jadi kampanye. Nak cara tahu sing bangun sapa? Pangeran, sing donya Pangeran. Di mana-mana yang namanya klaim itu seruwet. Angger klaim itu wis. Nah, Nabi ketika di Medina itu polemiknya sudah polemik klaim. Makanya itu lebih jelimet. Adu keren-kerenan Nabi. Adu klaim-klaiman Ibrahim itu pengikut siapa? Nabi Muhammad lebih fair. Nabi Muhammad orang menikah Ibrahim pengikutku. Nah, ngono kan gak fair. Nabi tetap أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Aku itu pengikut Ibrahim. Meskipun Nabi سيد الأنبياء والمرسلين, tapi dalam struktural kan ditakdir آخر الأنبياء secara generasi akhir. Itu generasi akhir itu posisinya tabe apa? Tabe, pengikut. Makanya اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم. Kowe oh ya على سيدنا إبراهيم. Kali ini ping pindho. Orang Sayyidina wae masalah. Lan ana cah nom padha fanatike, sing sitok pidato rontok engkek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadi taala iku sifate Allah. Maknane ya maha luhur ngono wae. Sing sitok pro sunah Rasul. Allah Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Saking mangkele. Allah disifati wae ora oleh saking kepingine persis sunah. Ya, sing pidato pertama iku engke. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Manane taala maha luhur ngono wae, biasane ya sah wae. Cuma ya engkek pancen-pancen di wong kiai ini rata-rata ya ora muni taala dek. Yang jelas engkek lah, jelas engkek. Engkek tapi ra salah wong pancen taala sifate. Sing kedua gak terima. Iku ono pidato model anyar ora ono sunah Rasul. Dibaleni napa? Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Akhirnya sing hadirin sing alim-alim guyu, ya Allah. Pangeran ya tenang ae, Pangeran santai wae. Mergo cara Pangeran aku mbok sifati ta'ala ya tetep ta'ala, ra mbok sifati ya tetep ta'ala, ya sauni-unimu kono. Ya Pangeran tenang ae, ngapain kan? Pangeran ra madharat disifati ra disifati ya tenang. Tenang wae. Makanya Nabi tahu takok Pangeran, zat paling sabar jenengan. Tapi ya Mat, diunak-unakno wong jenengan tenang ae. Mergo لا يضرني gak masalah kabeh. Lane Nabi Musa itu tahu digojlok mbek Pangeran. Nabi Musa itu nabi paling kritis, senengane ngritisi wong tapi akhirnya dikritisi. Ane wong angger ngritisi wong ya akhirnya dikritisi. Ya Allah, saya ini kasih doa supaya orang itu tidak bisa ngeritik saya. Pokoknya anane tak lakoni bener iki wong-wong kecangkeman yang ngritik. Jawab Allah itu lucu, jawab Allah itu sana. هذا شيء لم أصنعه لنفسي، فكيف أصنعه بك. Iku sesuatu sing aku lho, aku wis Pangeran. Iku sing ngritik akeh. Jare ora nyembadani dongane, jare ini itu kok trimo kowe. Terus aku sing Pangeran wae disalahno iku tenang, kowe trimo nabi disalahno kok geger, tenang ae. Lan ana kiai kok disalahno sumpek iku makome ndek-ndekan. Biasa wae. Karena wong nyalahno kemungkinane loro, kowe populer terkenal terus disalahno berarti hasud. Utawa ana kemungkinan kowe salah, ya disalahno biasa wae pancen. Utawa kowe bener disalahno, berarti salahno goblok. Mana goblok kok mbok pikir. Jadi kemungkinane mbok telu iku tok, ndak ada yang lain. Utawa nyalahno iku profesi, yen digaji untuk nyalahno ben iku mate nabi golek rezeki. Ben. Asing. Biasa. Kan saiki nyalahno iku profesi gitu. Nyalahno iku profesi. Bela wong gak profesi. Bela wong ora hak batil apa? Profesi. Dakwah barang saiki ya profesi. Yang bareng dakwah diundang ning Kalimantan kota kok. Ini berapa undangannya? Hanya satu. Wah, ndak bisa, minimal 6. Iku dakwah apa profesi? Profesi mergo diitung nak siji rugi, gak sumbut sampai tiket. Nak 6 ah. Iku profesi apa dakwah? Profesi. Ngene cara kula mubalig saiki wajib zakat. Karena uteke wis utek dagang. Jadi cara kula itu wajib zakat. Lho kula biasa ngomong ini, ada mubalig yang soleh tanya ke saya. Gus jenengan guyon apa tenan? Ya tenan. Dia ini nggih Gus kula zakat. Tak angen-angen jenengan pun profesi ini kategori ini. Karena kalau diundang di luar Jawa tanya berapa titik? Nah 6 ya. Oke. Berarti hitung nak 6 misalnya 5 jutaan nak piro? 30. Tapi barang nak musitok kan rugi deh. Ono dai ikhlas pikiran rugi untung. Nah, dai ikhlas tak jamin ra wajib zakat. Untuk sidik wis meneng ae, entuk akeh ya dienggo sedekah manjen uteke wis ilallah wa fillah. Iku gak usah mbok wajibno napa. Zakat nek sing uteke pating krentel ini kudu wajib. Ada zakat iku jelas profesi napa. Wis tak jamin. Gak zakat dosa. Wis jelas profesi. Iku ya iku sing dikritik Nabi yak apa? Soben fi akhir zaman kasirun khutobahu qalilun fuqaha. Ora usah dijerok-jerok. Sementing do tobat. Ya sudah ngerti ya. Jadi polemik yang di ayat-ayat Makkiyah itu nuansanya beda sama sekali dengan polemik-polemik di ayat apa? Madaniyah. Kalau di Madaniyah wis simpel kayak wa qalu la yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Polemiknya tapi tetap percaya ada surga dan neraka. Sementara di Mekah pikirannya ja'a idza mitna wa kunna turabau wa idzaman, masa kita sudah jadi debu, jadi gini bangkit lagi, gak mungkin Muhammad. Nah, ayat seperti ini tidak bisa kamu katakan orang kafir itu orang yang meyakini tidak adanya hari kebangkitan. Kafir yang apa? Paham ya? Karena kafir Nasrani percaya, kafir Yahudi percaya. Makanya kalau kafir itu kafir yang mana? Ya jelas sih. Ya kalau periode Makkiyah ya kafirnya jenisnya yang idza mitna wa kunna turabau wa idzaman. Kalau kafir jenis Madaniyah yang jenis la yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Nabi itu menghadapi dua jenis kafir ini, kafir non ahli kitab dan kafir ahli kitab. Belum menghadapi lagi wong munafik yang agak kesana agak kemari. Belum menghadapi orang soleh sing ora siap roh donya iku pincang. Yaiku wong khawarij, soleh ra karu-karuan tapi kepengin donya ideal akhirnya jadi ekstrim. Jadi Nabi ngadepi empat musuh. Kafir ala Mekah, yaiku kafir non ahli kitab. Ambek kafir ahli kitab, ambek wong munafik, ambek wong khusuk kebablasan. Makane kula ora seneng di santri khusuk. Bapak kan paling ora seneng di santri khusuk. Mbah Mun ora seneng. Mun parah sange ra senenge nak ndawi zada khusyuan zada jalan, tambah khusyuk tambah pintu. Karena ya tadi, misalnya kiai ini wiridan santri ini melayu gak ngergani kiai. Ya kalau kiai ini wiridan separuh melayu ya keben jen ra wajib ditinggal ya ora apa-apa. Wong tarife ra wajib nak ditinggal ora apa-apa. Mulane pondok-pondok alim-alim sak rohku kula rimen sarang nggih, anggere bangun wiridan separuh bubar. Ya karena tadi kiai ini ra wani ngloro yo pancen ra wajib. Tapi nak wong khusyuk gak iso kudu wiridan kabeh. Gak ngregani kiai. Lho kowe iku sapa kok majibno barang sing ora wajib yo. Dhisik zaman Nabi ku santai lho, tak critani Nabi nate ngaji teng teras masjid. Ono sahabat nggo pacul diliwati tok. Sampai pemuda-muda bilang, wong siale saiki ono Nabi ngaji kok ora melok. Ngaji. Jare Nabi jawab santai. Dekne mergawe golekno nafkah anak bojo ya ajaranku, gak apa-apa cung terusno. Mergo makanya saya itu gak pernah Sale rugen ra ngaji Mustafa nek tak takon ning ndi kenapa ora ngaji apa saiki ra seneng aku ora ngarah. Innalillahi tenan tak takok ngono. Musibah cara kula. Wong ngaji ya di perhitungan misale hiburan paham ya. Sing ra ngaji ya di perhitungan misale ana udzur ya sudah. Sing elek ku maksiat, demenan lho elek. Ya cara ya sudah biasa saja. Mari rusak wong ra ikhlas ruwet, wong ra ikhlas ruwet. Akhire gawe hukume dhewe, napa gawe apa? Hukume dhewe. Ulama dhisik wis suwan. Ana ulama dipisoi wong malah ditakoki. Kowe njuk dhuwit aku. Lho, kula baru saya jenengan njuk dhuwit. Kowe iman mbek dawuhe Nabi, nak wong misuh iku apike dikekno sing dipisuhi. Tak kei dhuwit. Mergo kowe ngekeki keapikan, dikekno aku, tak upahi. Terus no oleh misuh. Nangis. Wong apike kok jenengan ya ora, ya apik iman wae mbek dawuhe Nabi. Mestine kena dipisah wong, mulane ewangi tak. Kena pengen dadi wali mesti tak calokno bupati. Wis mesti dadi wali. Ke sak Bantul ngenyek. Wah, iku kan iki kan kula ngomong, nek ngenyek iku ganjarane wonge sing ngenyek dikekno sing di. Utawa keelekane sing dinyek dikekno sing. Mulane kejogeman gedeng calon presiden. Iku nak ikhlas iku wali tenan. Sak Indonesia sing ngenyek. Iku nak ikhlas iku wali tenan, dikritik wong sak Indonesia. Sang kritik ora bener, kadang bener iku apa sing repot. Ya tapi akeh sing ora bener, akeh wong jumlah hoax sing bener akeh ndi? Akeh sing ora bener. Ya makanya ini kajian ini penting sekali supaya nanti nyifati orang kafir itu proporsional. Kafir yang mana? Kalau kafir-kafir tema samawi itu kadang-kadang ya kita sama. Seperti menghormati Nabi Musa dengan puasa Asyura. Nabi Muhammad ya ikrar. Akhirnya puasa apa? Puasa apa? Asyura. Ya tidak masalah. Ya, itu makanya terus yang menghadapi ahli kitab itu aturan rupane la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Yo aja yani, yo aja orani, karena mbok telak kadang bener, mbok bener no kadang salah. Tapi nak kafir Mekah mesti salah karena mereka nggak punya tradisi beragama. Akhirnya caranya masuk Islam ya beda. Mesti angger masuk Islam kafir Mekah itu rata-rata naif. Ya mau. Pas itikaf jebule pangerane duwe luas. Pangeran gak keren. Ana sing pangerane dibuak anake ning sampah bareng gak tangi-tangi. Pangeranku kok ngono-ngono wae, kok gak ono reaksine. Dadi carane nak wong Yahudi Nasrani, carane Islam itu adu polemik. Quran dibanding Taurat ternyata unggul Quran. Quran membicarakan alam gaib sesuai fakta. Akhirnya ini. Tak contoh, no, contoh yang paling mudah. Nabi Muhammad itu umur 7 tahun, qila 12 tahun. Itu dijak Abu Thalib. Ning gene Syam. Ketemu Rahibu Bukhairah itu ngerti tenan, mripate dibuka ada alamat nubuah. Katifihil Aisar dibuka ada alamat. Cuma dia kecewa karena anak ini itu anaknya Abu Thalib. Makanya dia tanya ke Abu Thalib, Ini siapa?" Abu Thalib pasti ku muni, "Anak saya." Karena pikiran Abu Thalib bahasa anak itu memasukkan anak Dia kecewanya kayak apa? Bareng kecewa Abu Thalib tanya, "Kenapa setelah saya jawab ini anak saya kok kecewa?" Jawabnya Bukhairah detail. "Semua alamat Nabi ada pada anak ini kecuali satu di bapakku." Lu masalahnya apa? Lu masalahnya alamat Nabi ana kabeh kecuali status dia yatim. Nah, iki anakmu ra sido dadi Nabi. Kok gak yatim kan berarti duwe. Ora, iki yatim, bapaknya mati zaman ning kandungan, aku paman. Terus diambungi Mbak Bukhairah. Kayak apa detailnya orang Nasrani? Bukhairah itu Nasrani apa enggak? Nasrani. Dia punya tema-tema samawi. Beda dengan kafir Mekah. Ana wong ngabaro Nabi, "Nabi ku apa?" Terus pangeran iku piye? Kok apa? Kok mas apa kok? Kok pertanyaane wis. Nah, yang periode itu periode Makkiyah. Paham ya? Makanya terus, nah karena itu penting sekali, semua tafsir setiap awal surat dikai judul Makkiyatun atau Madaniyatun. Jadi itu satu disiplin ilmu yang luar. Nah, sing ngarang alim ya diwaca. Makkiyatun bangsa Mekah, Madaniyatun jare muridnya sing alim, "Sero, Mbah. Masa Madaniyatun artinya bangsa Mekah, kan gak mungkin." Mulane aja geman di murid alim. Mari ra iso bodoni. Mulane kula bolak-balik cerita tentang pundi-pundi. Zakaria Al-Ansori iku diarani Syekhul Islam. Alim-alim ulama jenis Zakaria Al-Ansori. Iku asline dadi wong alim ya terlambat. Maksudnya ya dhisik ya biasa. Alime ya aja rodok sepuh. Kula riyen kalian sakniki ngalim, sakniki dadi murid sampean niku mergo murid yo mari ngalim, mergo ora jelas ku tantangan. Akhirnya kan mikir carane nerangno wong ora paham iki. Kadang nerangno carane nerangno wong brengkel iku piye? Iku Mustofa misalnya, nerangno Mustofa. Terus carane nerangno wong ora tau mikir iku piye? Kan muridnya kan ono jenis Rohin, gak gelem mikir, pokoke murid penting ayem. Ono jenis Mustofa, menang kalah brengkel sih. Ana jenis pokoknya apa dawuhe Gus Baha, iki kan mukallid buta. Ana sing ngaji butuh hiburan. Mau nak ngaji ku seneng. Tapi gak mikir, ilmu ini gak mikir, penting ku seneng. Ana sing ngaji kurang ajar, banding-bandingno kiai malah kurang ajar meneh. Dianggap ngaji partai politik kok. Jadi programnya Kiai A, Kiai B, dianggap debat pilpres. Wita akhirnya kiai kan mikir, porsi ini, porsi ini. Terus aku mikir kaku hati terus ikhlas nah gua terserah Pangeran. Paham karepmu ora. Tapi jelas di murid itu mari cinta. Nah, Zakaria Al Ansori di guru alim alamah. Jadi Ibnu Hajar Al Asqalani sing nyarahi Bukhari. Iku gurune Zakaria sinten? Jenenge Ibnu Hajar, anake watu. Hajar iki maknane watu. Dekne de murid, bareng dekne alim de murid jenenge Ibnu Hajar Al Haitami. Alime iku meh padha bede. Akhirnya dekne cerita mang ditakoki wong, "Limadza kunta Syekhul Islam?" Kowe nganti dadi Syekhul Islam resep yo. Masyhur jawab. Kula apal banyak kalimatnya. "Duqiqtu baina hajaraini." Aku digebek watu loro. Maksudnya sebuti, aku apa ngaji ku yo wedi tenan, ku guruku ku alim. Apa mulang yo wedi mergo muridku ku alim. Akhirnya aku entek nggo sinau. Jadi duqiqtu baina hajaraini. Jadi koyo kula misalnya ngaji Mbah Mun kan yo wedi, akhirnya sinau sik. Mergo nak kon maca ben iso. Ape mulang kowe yo wedi perkarane kowe roh salahku. Tapi ora kena go contoh terusane. Iki bodonane gampang ya. Tapi aku ora tau bodoni, yakin ora tau. Makanya dari semua ngaji ku paling salah 2%. Iku gue iling-ilingan ben ketoke manungsa niku syarat. Iku syarat. Iku syarat dadi manungsa, no? Iku syarat dadi. Ya dawuhe Zakaria Al Ansori, aku kok ora alim piye? Mergo di guru alim. Dulu itu kan yang namanya guru sama murid, yang baca kan muridnya. Sekarang sudah mengalami kemunduran, yang baca gurunya. Dulu itu ndak. Jadi dulu itu semua kayak ngaji Quran. Sekarang kan hanya tinggal pondok Quran yang gitu. Pondok Quran kan kalau yang baca memang muridnya. Kalau setor ya yang baca muridnya. Kalau pondok kitab, tapi saya masih menangi gitu. Saya tidak sombong, dulu sering baca di depan guru-guru saya. Sekarang di Sarang masih banyak gitu. Saya dulu ngaji Mahali sama Mbah Mun, sekarang cucunya beliau ngaji sama saya. Ya beliau yang baca, bukan saya. Ya karena memang kalau di keluarga kiai masih ada adat apa? Murid yang baca. Jadi beberapa gus besar itu masih banyak ngaji saya. Masuk cucunya Syekhona Khalil itu ada yang ngaji saya. Karena saya masih pakai tradisi itu. Nah, wani tak mulai bulan depan. Tapi syaratnya ra iso PHK. Oh. Ayo nak wani tak mulai bulan ngarep. Guntiran sitok-sitok. Nak ra iso didek. Jenggotan terus didek. Piye? Nah, ora setuju monggo dijajal. Oh, seru ya. Dulu itu makanya dulu kayak Imam Malik tuh tahu kalau muridnya pinter karena yang baca Imam Syafi'i. Qara'tul Muwatta ala Malik. Saya baca Muwatta di depan Imam Malik. Fa asna alayya khairan. Dia muji saya itu pinter sekali. Makanya setelah Imam Syafi'i baca khatam, bacanya benar, mafhumnya benar dari Imam Malik, al-ana qad ana laka antufti. Kamu sudah saatnya berfatwa. Dulu saya ngaji di Sarang, satu kelas saya yang nyucup saya itu banyak, hampir separuh. Karena ketika di kelas yang baca saya, sehingga sebagian dari mereka anggap saya itu gurunya. Berada satu kelas. Ya ono sing ra ngantil kadang takut, "Gus mau bodoni ta ora?" Padahal saya baca itu di depan guru saya. Tanya ada Lukman di Sarang biasa, misalnya Mbah Mun atau Mbah Khim, ya beliau ya duduk di situ, yang baca muridnya. Nanti kalau bacanya sering salah terus di PHK, nggak sering. Tapi kalau yang sering benar disuruh baca terus. Ya sudah itu saja ngajarnya. Makanya kalau yang tepaan pinter ya terus dianggap setengah guru. Enggak setengah dewa, setengah guru. Lah itu Zakaria Al Ansori itu dia kalau ngaji di depan Ibnu Hajar Al Asqalani, dia yang baca. Kan sinau sih. Bareng kon dekne dadi kiai sing ngaji Ibnu Hajar Al Haitami, Ibnu Hajar nak baca itu lebih fasih timbang dia. Akhirnya dia sih macane kok luwih bener. Wah, akhirnya sinau tuh. Wah, sembrono murid iki. Macane luwih keren. Mulane takoki, kok jenengan kok pinter, aku digebek watu loro. Maksudnya ke atas yo mikir, ke bawah. Jadi dia anggere mulan mau sinau sih. Nah, cara Mbah Mun nggih guyon, ana kiai rapati pinter, bareng maca watini lan wit alu. Wit alu. Mergo tulisane iku hamzah lam wawu. Muridnya harus pinter. "Mbah, wit elo, Mbah." Lah iya, telu kena go alu cum. Gurune iku gak mutolaah, jebule murid ana sing mutolaah. Ana meneh. Wal babi lan walang. Mbah, kula riyen nate ngaji tiyang alim lawang, Mbah. Lah iya, walang sing ning lawang. Itu beberapa contoh guru sembrono apa? Sembrono, ternyata muridnya itu lebih lebih aneh. Akhirnya semenjak itu gurunya sinau terus. Mergo kuwatir tragedi walang sing ning lawang. Dari dulu Mbah Zubair kalau muji Mbah Sahal Mahfud ya gitu. Mbah Zubair wali malime Kiai Sarang. Banyak Mbah Mun. Di murid rono wis salim, rupane Kiai Sahal sing dadi ora Mbah Sahal, Mbah misanane Mbahku. Mbah Sahal ke situ wis salim. Akhirnya ya gurune sinau. Mergo di murid. Jadi beja-bejane guru ya kula ngene, tangi turu yang mulang santai. Ora usah mbok takono kena apa. Tapi mboten, kula tetep sinau, kula tetep sinau. Ngregani lah napa? Ngregani. Ben ra ngalami sinau walang sing ning lawang. Wal jarodi lan walang. Apa wal jarodi lan lawang lan lawang. Mbah, kula gadah makna niku walang. Lah ya jong walang sing lawang. Kacau. Tapi banyak loh peristiwa gitu. Mondok era tenanan, dekne di pondok, akhirnya tetep ngiyai. Sing mondok kono kadang Gus sing wis alim ke omah. Taqabbalallahu minna minkum taqabbal. Lan cara kula, Gus-gus iku kudu alim ora omah. Dadi ben kiai ini terkontrol. Paham? Akeh kanca-kanca kula, "Gus, ben anakmu coba pondok nggonku bahaya." Pas bro. Cara kula untuk ngontrol kiai-kiai pancen gitu. Jadi Gus-gus sing alim kudu mondok. Ben ono apa? Ben kiai ini ben mikir ngono. Lho nggih, misalnya terus pondok wong alim ya mikir. Riyen sampai seperti itu tradisi ya, Bah, keilmuan. Kula menangi periode itu. Sekarang ya beberapa personal masih. Ya masih, masih. Kita Mahali itu 4 juz. 4 juz itu setelah Fathul Wahab itu ada kitab namanya Mahali itu 4 juz. Dulu saya ngaji sama Yai, karena beliau sekarang tidak ngajar kitab besar, ya cucunya ngaji saya. Dan ya beliau yang baca, dan karena saya dulu yang baca, jadi memang gentenan seperti itu. Sehingga benar tidaknya konangan kiai ini kan, ya kayak ibarat kayak Inggris conversation itu kan, muridnya yang disuruh meraktekkan. Jadi yang ngajarin TOEFL tahu. Lah nek sing maca gurune kan gak roh iki piye. Lah ya nek kowe nganggep itu metode terbaik, wulan ngarep dimulai. Ngarep dimulai. Sing kok sing kena PHK rak 99, tapi kurang apik lah, gambar wong sepuh ora apik. Tapi dulu memang gitu. Tapi metode itu tidak tunggal. Dulu Nabi ya sering yang baca. Tapi Nabi juga beberapa kali minta sahabat yang baca. Berarti saya seperti ini juga ada contohnya. Jadi Nabi ya sering yang baca. Tapi beberapa kali sahabat yang disuruh baca. Penting mau sampai wal jarodilan lawang ya, lawang. Kalau di makna niku lawang. Pancen makna pegon. Kula sing jan nate ngalami kanca kula sak kelas. Paman mongko te sapane wong saraka nyolong sapa man albedo ta ing anduk. Gurune wae kaget. Apa jong anduk? Jebule kon ndok. Pegon niku alif nun dal wawu ka. Anduk. Apa? Ndok. Ya akeh wal ardilan bom. Mergo tulisan pegone bak wawu me. Apa tuh ada bom? Ya ini sampai kaget. Allah iku zat sing gawe langit wal ardo lan gawe bom. Bangune Amrozi. Serepot. Mana vegan iki seru repot. Wes. Mulane kepen alim wae kados sinten Zakaria napa? Ansori. Jadi gurune jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani, dia murid jenenge Ibnu Hajar Al Haytami. Lah ndekne kenangane aku ape ngaji ya sinau. Apa mulang? Sinau. Mergo Ibnu Hajar Al-Haytami itu cerdas itu. Kowe nek maca hadis juga tau salah. Gurune mikir, aku yang maca tau salah iki, murid ora tau salah iki piye. Akhirnya dia sinau meneh. Lah, aku ora tau ngalami ngono ning kene. Ya muga-muga kapan-kapan ngalami ra apa. Tapi kita ora gitu. Sanggup ae, tapi kalau husnudon, mungkin karena adab sampean. Jadi ya. Tak anggap ae mergo di akhlak napa? Ya, ngono kula terus. Uzkuru ni'mata fa anna tufakun ena tusrofun. Sebut ini. Ya Yohanes, eling-eling manusa, inna wa'da wa sak temene janjine Allah. Janji bil ba'si kelan anane kebangkitan wa ghairihi lan liyane ba'si ku hakun hak. Ya seperti ini kan ahli kitab kan nggak mungkin dikandani ba'as iku hak karena ahli kitab ya yakin ba'as iku hak. Sing menentang ba'as itu kan kafir putih Mekah. Nak wong Nasrani yakin ba'as iku hak, malah langsung mlebu apa? Swarga. Jadi kayak konteks-konteks gini itu. Kafir mana yang nggak percaya apa? Ba'as iku kafir napa? Mekah. Ya Yohanes, eling-eling manusa, inna wa'da wa sak temene janjine Allah bil ba'si kelan anane ba'as wa ghairi anane ba'as ku hakun hak. Fala taghurranna mongko aja geman nipu kum ing sira kabeh apa al hayatud dunya penguripan dunya. Anil imani sang iman bidzalika kelan mengkono-mengkono ba'as ku hak. Wala yaghurranna lan aja geman nipu tenan kum ing sira kabeh billahi kelan Allah fi khilmihi. Ing dalam sifat welase Allah wa imalihi lan oleh ngekeki wektu tempo Allah. Ngembarno ya. Allah sawane kan ngembarno, kowe maksiat yo dibarno, kafir yo dibarno. Tapi kamu jangan tertipu sifat baiknya Allah yang memberi kesempatan kita. Harusnya kita tetap tobat meskipun dikasih waktu jeda. Wala guruna aja bakal nipu tenan kum ing sira kabeh billah apa al-ghururu sapa wong sing akeh nipune to makhluk sing akeh nipune setan tegese setan. Inna syaitana satemene setan lakum maring sira kabeh ku aduun musuh. Musuh besar kowe iku setan. Fattakhidhu mongko ngalapo sira kabeh ing setan aduan ing musuh. Nah, musuh yang anggap musuh, musuh kok akrab. Aneh kan. Kowe kan musuh setan, tapi setan mbok turuti, wong aneh. Bi taatillahi oleh nglawan setan carane bi taatillahi kelawan taat ning Allah. Kowe gelem sujud, gelem salat, iku otomatis memposisikan setan sebagai musuh. Mergo setan melarang salat, melarang sujud. Wala tuti'u lan aja nurut sira ing setan. Innama yad'u mestine ajak-ajak sapa setan hizbahu ing balane setan. Atba'u tegese pira-pira pengikut setan fil kufri ing dalam kekafiran yakunu supaya ana sapa atba iku min ashabis sa'ir saking wong-wong sing penghuni neraka. Ayin nari tegese neraka asadi dadi kang banget panas. Dadi nene setan ku ya penakut, mlebu neraka dhewe ora seneng dene, golek napa? Golek napa kok. Lah kowe gelem ya akhire melok. Sujud gelem. Pokoke anggere kowe sujud berarti gak gelem. Anggere ngaji Jalalain ya ora gelem. Paham wis. Ya setan ora seneng. Setan mboten hebat, biasa mawon. Kowe ora usah wedi, setan itu mboten hebat. Andikan setan itu hebat, berarti bar ditinggal Kanjeng Nabi wong kafir kabeh. Nyatane wong salat yo tambah akeh, wong ngaji yo tambah akeh. Berarti kan yo ora sukses. Mboten apa? Sukses. Tapi wong maksiat yo akeh. Lah yo ana sukses, tapi yo ora sukses-sukses banget. Wong setan nak wonten maksiat terus tiange bareng istighfar nangis. Ya Allah, kula niku getun badhe maksiat kok ora istighfar. Kula bolak-balik cerita. Setan itu nggak ada makhluk takut sama Allah kayak takutnya setan. Karena setan tahu betul kekuatan Allah. Karena dia tahu betul surga itu apa, neraka itu apa. Makanya setiap dia godo setan, kemudian godo manusia, kemudian manusia itu mau, mesti falamma kafara qala inni bari'um minka inni akhafu wa rabbal alamin. Setelah yang digodo itu mau kafir, mau salah, dari setan piye? Kowe kafir yo terusno dhewe, aku ora melok-melok. Inni akhafu wa rabbal alamin. Aku mbek pangeran yo wedi. Jadi setan itu wedi tenan. Wong dekne roh kekuatane pangeran. Akhirnya Allah yo sesuai sakake. Sesuai sakake terus masyhur setan metuki Nabi Musa teng kitab-kitab. Ya kalima wa Musa, aku lapor pangeran, aku kepengin tobat, aku iku nyesal. Masyhur. Akhirnya Nabi Musa sakake, ya sak aturo pangeran. Ya aturo pangeran, Gusti kawulane jenengan setan ku kepengin tobat. Jawabe apa ya enak, iya gak apa-apa tobat. Wong dhisik dekne salah iku mau sujud mbek Nabi Adam, saiki sujud sik. Ning gone Adam, tapi Adam wis mati. Nabi Musa maren setan, wah berita gembira kowe oleh tobat. Syaratnya apa sujud ning kuburane Nabi Adam? Mau ngamuk neh. Aasjudu maitan wa qad la asjudu hayyan. Zaman urip ae ora gelem malah wis mati. Oh, dasar setan. Nah, jadi Allah kayak kesempatan, gak apa-apa tobat, syaratnya sujud ning Nabi Adam. Bareng dikandani, "Lah iya, zaman urip ya aku ora gelem, kok saiki wis mati. Tambah ora gelem." Akhirnya ra sido dengan saiki, ora ono perkembangannya. Jadi setan cara dekne melok ngaji iki tak kandhani. Liyakunu sapa ana sapa atba utawa hizbun iku min ashabis sair. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina wa adabun siksa sadidun kang. Lah nek ngeten iki umum karena enggak ada kasus dosa yang disebut, berarti kafir apa saja itu lahum adabun sadid. Cuma cara kafirnya beda-beda, ada kafir Mekah, ada kafir ahli kitab. Makanya ning gone Quran disebut lam yakunil ladzina kafaru, ana sing kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Tapi sama-sama sesat tentu, cuma gaya sesatnya beda. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina adabun siksa sadidun kang banget. Waladina ta wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amilu lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladina maghfiratun te pengepuran wa ajrun lan ganjaran kabirun kang gedhe. Hadza uta iki ku bayanu ma iku jelasno perkara limuwafiqi setan kedhe wong sing nyotoki setan wa malan jelasno perkara limukhalifi kedhe wong sing melanggar setan. Maksudnya alladzina kafaru lahum adzabun sadid berarti muwafiqus setan. Walladzina amanu wa amilus berarti mukhalifus setan. Wa nazala lan tumurun fi Abi Jahal ing dalam Abi Jahal wa ghairi lan liyane Abi Jahal apa dawuh afaman zina lahu su amali fara'u hasan. Afaman ana ta te wong zina kang den paes-paesno lahu kedhe manapa su amalihi elek amaliman. Ditamwihi klan polesan. Apa orang yang amal buruknya itu kelihatan baik karena saking pinternya tebar pesona, pinternya tamwih. Tamwih itu mutar balik no fakta. Ya nak kula jeeling dawuhe guru kula. Lah iya wong kena ait sing krana seks bebas. Bukan karena ait yang korban, korban ketularan.